sangat kedrawan panampi kula kanjeng koma Prabu dipun prayoga kenanggunipun lenggah kanjeng koma Prabu kadosanku boten kiras kejayani Dimas Broto Sina Arjuna lan kembar ndak keparengake jeneng sira manem Brama marang rawuh koko Prabu Ndara lan Kyai Untuk karo kakang kuyu Kresna karo kakangku akonmu rawuh nang sidinggir negara Ngalarupa aku sing ora bisa tenang ora bisa ngrodhok sebab aku tak parlono Kresna karo kakangku Dimas, Dimas Broto Sina kuwi tuwake sembah tangan bakti marang kon kakang wis ndak tampa tangan loro Dimas. Ora ana pun kowe pernah kowe kon kakang bae tampa ngono Dimas. Ya tak tampa tangan loro Kresna karo kakangku. Muga-muga dadi jimat Kresna karo kakangku. Mengko Dimas semak denugi kanjeng koko Prabu Limaduka kula aturaken sungkem bekti kanjeng koko Prabu. Oh ya Dimas Arjuna kowe ngaturake bekti marang pun kakang wis tak tampa ora ana pamungkin pangastinipun kakang tanpa ngono yayi. Saged nggih kula mundi mugi dadosaken jimat kanjeng koko Prabu. Semua bukti kanjeng koko Prabu, semua rugi koko Prabu, para bukti kanjeng koko Prabu. Oh ya Dimas kembar. Ngapa ada bukti barang pun kakang tak tombolan waktu muntur yang panas putri pun kakang tanpa nono Dimas kembar. Sangat gengrung, sangat gengrung di kanjeng koko Prabu. Sasam boleh pun lenggah prayog di kanjeng koko Prabu. Ripaduka kula anggenipun anger rantu rawuhipun kanjeng koko Prabu. Kula panaken hartos niku mambaing sira item sirepe palwa gabus kanjeng koko Prabu. Anggenipun rawuh wonten praja Ngamarta kados siniran tirta wis windu raos sing marahipun ripaduka kanjeng koko Prabu. Iki mbok bilih kang rata kang ngebet pranggap anggenipun prapta wonten ngarsanipun Yai Prabu ingkang raka nuwun lumuntur ing sisih samudra panjenengan samyani boten ketan namung sak megaling payung paribasanipun raka para menika gadahi jejibahan wonten praja Ndrawati sasampunipun jejibahan praja Ndrawati sampun paripurna nyanyi ingkang raka nampi kintoko saking ngarsanipun Yai Prabu pun tadiwa semono raneng penggalih paduka Yai Prabu ingkang raka Ndrawati menika kados dipun uncal-uncalaken syukuripun daya-daya Raka para sabet jagung kaliyan Yai Prabu Puntadewa nyanyi Prabu wonten raka Ndrawati sampun sumadhi wonten ngarsa paduka Yai Prabu kok bilih wonten penggalian ingkang badhe dipun aturaken dhateng kang raka Rata Ndrawati ingkang raka Rata Ndrawati sampun ngawulaken jangga milihaken karna kok bilih sabdanipun Yai Prabu menika dipun anggep winados Yai monggo kula dhaken manjing wonten paspen catur netra kaliyan kang raka Ndrawati Yai kadang kula Yai kanjeng koko Prabu kanjeng koko Prabu Ripaduka kula sakadan boten wonten sanes badhe mulyaken
percanden satwargo Kanjeng Koro Prabu Duryanji Yayi Prabu Sakadan luhur penggalipun badhe mulyaken percanden namung saged sampun saged kalaksana Yayi inggih dipun wastani sampun inggih dereng nanging dipun wastani dereng namung sampun saged maujud Kanjeng Koro Prabu Pramro Ripaduka nggih dipun rantu rawuhipun Kanjeng Koro Prabu kados pundi anggenipun ingkang rai sakadan mbangun pertanden Sabtu Arga Kanjeng Koro Prabu Duryanji menawi saking penggalipun ingkang Rama Napa Ndarati sinaosa anggenipun Yayi Prabu sakadan menika sampun dipun purwakani anggenipun bangun pertanden Sabtu Arga nanging Yayi menika namung saking paning cointanipun ingkang Rama Napa Ndarati sedaya titah ingkang kagungan gegayuhan ingkang luhur menika tatamtu samangkit wonten ing dados pepalang sauger Yayi Prabu sakadan menika kiyat anggenipun nampi pepalang ingkang dipun dhawuhaken saking Bathara tatamtu samangkit saged mawujud saged kalaksanan Yayi Prabu anggenipun badhe bangun pertanden Sabtu Arga Yayi Duh Kanjeng Koro Prabu arep Bathara badhe maringi pepalang menapa ingkang badhe dumadi dhateng kula kadang-kadang paduka Pandhawa Kanjeng Koro Prabu Duh Yayi ingkang rupa-rupa dhateng dereng saged matur Yayi pramila Yayi Prabu kula suwun manuhun dhateng panguwasaning Gusti mugi-mugi gegayuhanipun Yayi Prabu sakadan enggalipun badhe nglungguhaken pesanggrahan Sabtarga menika sinaosa wonten pepalang kang badhe mepalangi anggenipun Yayi Prabu badhe mbangun pertanden Sabtarga menika mugi-mugi tansah kiyat sedaya sedayanipun Yayi Prabu sakadan krasa paduka kados pundi Kanjeng Koro Prabu monggo Yayi Prabu sakadan kula suwun mahasepi sampun supados ngeneaken cipta ninaken karna nyuwun panguwasaning Gusti Kang Maha Kuwasa mugi-mugi anggenipun Yayi Prabu sakadan anggenipun badhe mbangun pertanden Sabtarga menika tansah kalis saking sambika sepen saking guru godha langreng Toro Yayi Dimas Broto Sino Arjuna lan kembar wis midhangetake apa kang dinendhikake Koko Prabu Ndarawa wis sampun kanjeng Koro Pramila Yayi Prabu sakadan monggo praturi murwakane nggenipun sepil sampun mintal sing jawata Yayi kula dherekaken Kanjeng Koro Prabu Kresna sinaya mangkulung mangkulung mining cakraniro kumiteraning asta dewi kramaniro katon sagunung ditunggu Oh.
aso minto sing jawata ingkang hakara jagat mugi gayanipun bangun pertanden sabto arga tansah kalis saking sami kala kedadak wonten praptanira tingkang rai dewa sekang minem tutok-tutok saking ngadeng-ngadeng kok ora punak.